Bagong. Ponokawan Bagong. Nyerwete suaramu kaya bedet semono Bapak Tegalan. Ndrawiri kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange Taruna Natamandra Prabu Baladewa. Tru, gentenan tru. Kandangi sisan, "Mah, kowe nek karo wong Paduka mah." Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe, ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya sabar aku dunek-unekke to. Aku le omong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden, nyocok penggaling para nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nang aku lagi males. Nuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petrus sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturake Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petrus, nun. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngilani karo Ratu Ndrawati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho piye to iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Ndrawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange Werda. Mula aja nganti ngawu gawar-gawur. Bagong kae dielikke. Bagong kae dielikke cangkeme kono ora watun jeplak. Ing atase kawula sampeyan aja nek karo Ratu Ndrawati. Padha karo ngino karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adiku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan Gedibal 17 wong elek nyala mripat mung kere. Kok wani nyenyempang marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den, mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene Gedibal 17 wong elek nyala mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bakaya batur, Garing batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe arep wani karo Baladewa? Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungsa ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, yen pancen karep nesu nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen karep nesu gawes ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Sewakan busana maneka warna puspiteng udyana miang pandra sarwa rukma
Narawata Prabanyo kang sumirat kenyaring tejo lan sisiring adit Wimbo kekondo amre Katiuping maruto manto saparan mangambar ongas Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sakisinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu ya jagat pangestu para wayah putra jagat nggih Yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun Ngaraka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta asung mambagenipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah namung keparenga ingkang Ngaraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kula pun dicundhaka panglingga mudha amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecak nuanggen jengan dika lenggah kawula nok-nok nunggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngaraka Indrawati dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta miwah Koko Prabu Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak paduka wonten Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara wayah putra jagat Pathik Indra Jaladewaku Yayi
tansah winantu ing suka Basuki sowan kula niring Sambikala Widodo Durga Pendak Kala Sirna sowanipun Raka ing Mandura wonten Praja Ngamarta namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka ing Mandura kunjuk kersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawakono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Yayi sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang Raka ing Mandura wonten ing negari Ngamarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darma Kusuma Kresna kakangku aku ngaturake basaku Kadura Kresna kakangku Dimas kadangipun Kakang Werkudara Siadi ngabekti karo pun Kakang wis ndak tampa karya bombong penggalihipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nunggun mulenggah Baladewa kakangku aku ngaturake basaku Kadura yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang Mandura ning Praja Ngamarta pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayoga nunggun mulenggah Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Mandura ning Praja Ngamarta dina samengko iki nadyan kula Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Janaka Koko Prabu Mandura kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing ngasantosan mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih Dimas Arjuna ya wis ora kurang kepenak ya Janaka kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Mandura ing Praja Ngamarta Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu iya nang kula Sadewa ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ya nek kula Sadewa ndak tampa atur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan kula jimat paripe dayana ing kasantosan Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi Koko Prabu saestu andadosaken gugup gurawaling manah kula dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepuyat wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu menawi rawuh paduka alit utusan gandhek sakembaran paring uninga bilih lenggan menika paduka badhe keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu kula nedya ngrakit arta kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Wayatra jagat Yayi nadyan nembe kawya sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Indrawati namung semantena tata upacara ing kaprajan inggih mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi paduka pisungssungaken dhateng Raka Indrawata krana pangraosipun ingkang Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa kadidine kula wangsul dhateng negari Indrawati Ngamarta inggih Ndrawati inggih Ngamarta mila tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau estunipun boten satrepipun menawi paduka pisungssungaken dhateng Raka Indrawati Yayi malah mangsa kala benjang menawi wonten kalodhangan tuwin wekdal ingkang mirunggan Nyai Prabu sakadang nedha tetinju dhateng Praja Indrawati kaicalna jiga kalawan pekewa Dagama Sangga Runggi Ndrawati karengga kados dening Amarta Nyai Prabu Darma Kusuma matur sembah sewun tanpa pepindhan Koko Prabu dene mekaten anggen paduka ngrengkuh para Pandhawa tumrap penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati ingkang saklajengipun rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang mekaten menika kala wau tuntu tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta wonten paridamel menapa Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana
Sumangga kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang rayi ngamarta Koko Prabu. Yai, wale-wale menapa? Samanipun ing Raka Indrawati sepisan ketinju dhateng karharjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap ing angka kalih. Mugi andhadosna ing kawuningan sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang manahipun ing Raka Indrawati Yai Prabu Darmakusuma Handra ingkang Pusritarum kasilring samirana mrih sekar gadung ngas gandanya mawe raras renaning driya Koko Prabu dadosaken kagiat raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta dene paduka paring dawuh ing mekaten mongko lupiya ingkang sampun kelampah pendak-pendak Pandhawa menika tansah sumindhe dhateng panguwaos paduka Kanjeng Koko Prabu ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak boten nate kantun tansah tetarosan kelawan kadang kula Indrawati nanging sabab menapa dene mekaten ya sing pangandika maduka menapa mboten nama kuwalik ing atasipun ingkang kedah nyuwun sabiyantunipun maduka Kanjeng Koko Prabu menika Pandhawa dene paduka rawuh paring pangandikan nedya nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng kaliyan kadang paduka para Pandhawa menika mengkusu raos ingkang kados pundi Koko Prabu Yayi menapa ingkang sampun ngaturaken menika mboten nama lepat janyatanipun inggih namung Pandhawa ingkang kedugi badhe ambabar pepadang tumrap ingkang Raka Indrawati dasaripun menapa dene paduka paring dawuh mekaten Yayi mugi andhadosna ing kawuningan sampun wonten tigang candra tangkelengan ingkang dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados ketaman welaking Jawata negari Ndrawati kados ketaman pegebluk mongko kathah sangganing para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya sampun boten kira-kira nggih kula ambudidaya pados para brahmana sewa sugata kaya nimpuna resi pandhita supados anambak rengkaning praja Ndrawati parandene katindakaken gagar wigar tanantu karya inggih Koko Prabu mangsa kala ingkang sampun kula tentokaken ingkang Raka Sarinaritis sesemek ron raja mola bebantal buta sarimbang wonten madyaning anggenipun ingkang Raka lampah priatos menika kala wau kula nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu boten repotipun ing Raka Ndrawati Yayi nuwun sewu Yayi Prabu boten marep-arep babisan dhateng aturipun Yayi Kresna menika babar pisan boten namung sawanipun ing Raka nderekaken jengkaripun kadang kula Yayi Prabu Ndrawati menika
sejatosipun minangka dados saksi tama badhe aturipun Nyai Kresna ingkang kunjuk paduka Nyai Samyaji. Sanget boten kinten wanci enjing Nyai Prabu Kresna sampun rawuh wonten Projeng Pandura sarwi tawang waspa sareng kula dangu menapa sababipun Kresna waloka dhateng Raka ing Mandura. Bila negari Ndarawati ketaman welak ing Jawata lan ingkang saged ambirat pagebluk nika kala wau kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila Yayi mboten nama kula menika badhe ngetingalaken lelabetanipun Nyai Kresna babar pisan boten. Nanging sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi weweteng Nyai Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet Nyai Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila mboten momogal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndarawati menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Seru sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura. Mugi kepareng monggalih paduka Yai Prabu sak kadang kadheyan keparenga suka pitulungan mring kadang kula Yai Prabu Ndarawati. Yai Prabu Ngamarta. Koko Prabu sanget boten nginten bilih negari Ndarawati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Namung kemawon Koko Prabu gandeng Pandhawa menika mboten Puntadewa piyambak nanging klebet Werkudara Janaka lan kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Menapa dipun keparengaken kula tetarosan rumiyin kan kadang kula sekawan cacahipun mriku langkung prayogi Kyai. Werkudara, nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Mestine Siadi wis midhangep apa kang dadi ngendikaning kadang Ndarawati Yayi. Yen pancen Pandhawa dadi sarana padhang lelakon ing Ndarawati, Werkudara mbok dawuhi munggah gunung medhun jurang, aku ora bakal selak. Waton kuwi dadi sarana padhang lelakon ing Ndarawati. Semantun ugi kula Koko Prabu bebasan kadhawuhan manjing tumangan. Kula mboten badhe selak. Waton dados sarana walinipun Projeng Ndarawati. Semantun ugi kula Prabu kadhawuhan beto barang ing awrat tuwin lumampah ing tebih kula mboten badhe selak wonten dados sarana waluyanipun Projeng Ndarawati. Koko Prabu nuwun maring adhawuh Yai midhanget piyambak kesaganipun para kadang ing mekaten Koko Prabu mugi paring andhawuhana menapa ing kedah katindaken dening para Pandhawa unta sakadang mboten badhe selak. Koko Prabu waduh Yai matur sagenging panuning tanpa pepindhang lan mugi andhatosna ing kawuningan menapa ing sampun kula aturaken bilih kula nyuwun sedaya pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa menika cetha wangsiting Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya saged berat mendung ingkang tumandhang wonten Projeng Ndarawati menawi sak mangke para Pandhawa maringi ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada kinarya tumbal wadaling Projeng Ndaraka. Yai Prabu Ngamarta sidhem jroning pasewakan wadyagong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mango-mango ler wuwu sing duka ceta ber putih mandana raras ing Sidhemadaning Pasewakan Agung nalika semanten nampi pengdihanipun nata ing Ndarawati sanata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma handhatosaken legek jroning driya datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas sumara cayaning nata Ngamarta nganti kaya golek kencana lenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujaring wong ngaganten wardu jare makeca nginangun durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger jaba piyang ngarsa taping wuri keseban punamu apa to kang dadi darunane ora ana macan ruwong rangking gajah meja saka wandilan
kejawi namung utusan saking Karang Kadempel nenggih putra kinasih kula Semar Badranaya. Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong Sumawana Ki Lurah Bagong Minggah Datloya karya cingak kang samya mulati kanca piyak-piyak ana daya inggih dalu-dalan. mendalem tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta
yen ngandika magawe Branta Koko Prabu dereng ngantos purna anggem kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten sowanipun Panakawan mboten pangling Petruk kaliyan Panakawan Bagong ingkang sampun sowan jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat nuwun sewu Yayi Petruk lan Bagong menika kalebet Panakawan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sakadak mbok menawi wonten wigatos ing badhe dipun aturaken Petruk kunjung ngersa paduka Yayi Prabu. Langkung saestu wonten ngatimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan ngabiyantara. Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mugi lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih Yayi mboten angestaken dawuh. Panakawan Petruk sawise satata ingkang dadi sowanmu ana ing ngarsaning ingsun Panakawan padha kanthi harja sapratamu Panakawan Petruk nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun tinepatna ing tulak manu kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah menawi dinakwa kula menika kirang tata krami kirang subasita jenyatanipun kula menika namung batur kula menika namung kawula alit mila menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten Panakawan ora dadi ngopo padha harja sapraptanira tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowan kula tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabdiipun ing Abdi Petruk kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sanata Prabu Darma Kusuma Petruk kanthong bolong dak tampa ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan sinuwun Panakawan Bagong padha kanthi harja sapraptanira Panakawan nunamit pasang kaliman tabe tinebena ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manuk dumawahing tawang tuwang pasang kaliman tabe tulak manuk dumawahing tawang tuwang gong kok mung mubeng wae iki piye amit pasang kaliman tabe tinepatna ing tulak manuk dumawahing tawang tuwang wis kuwi cukup berkah pangaturipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng dereng sambikala sowan kula tebih saking rubeda. Iya Bagong. Kemarang kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk kula ndak pundi sarta wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripik dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha harja sapraptamu Panakawan. Sinuwun Darawati iya Panakawan niki wilujeng den bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Panakawan Bagong padha harja sapraptamu Sinuwun Kresna iya Bagong wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Petruk padha harja sapraptamu Sinuwun Mandura iya wilujeng den bekti kula kunjuk ya pangestuku tampanana nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat Bagong padha harja sapraptamu wilujeng sinuwun Mandura bekti kula kunjuk ya tak tampa lan aku arep ngandani karo kowe ngandani napa kowe iki panakawaning ratu kowe iki panakawaning para Pandhawa mesti wae wis kulina sapa kraton nggih sesuk menenek sowan ngersaning ratu kuwi aja sak penakmu dhewe Yai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning para kawula. Luwih-luwih kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Yai Prabu Darma Kusuma. Lah kok kowe derajat-derajat ratu kok tok jak salaman ora nyembah ki piye? Oh lali. Lali piye? Kene tata upacara kraton ki wis ana. Petruk laku dodok apik banget tata krama unggah-ungguh. Bareng kowe derajat-derajat ora ndodok ora laku sing sapernae yen to ngadhep Nalendra. Kowe mlaku lumrah ratu tok jak salaman. Duh.
Nggih nyuwun ngapunten kala wong kedunungan ina lali salah apes lan mati. Upama ana hukum praja mesti dihukum mergo kowe ora hormat karo ratu. Walah meng ngono kok dihukum to. Saiki kok kokean peraturan karo mangsaku. Wis. Wong wedok nyambut gawe kliwat wayah dihukum. Wis bayangno. Aku iki piye to karepe? Monggo sesuk bakale mesti malah rekoso kabeh. Aku ora ngrembug kuwi, kowe ngrembug kowe iki tata. Kramamu ana. Nggih, nggih rasa getak-getak to. Lha niku ya menungsa ya padha kok njur digetak-getak. Wong niku kedunungan ina lali salah apes lan mati. Sinuwun Darma Kusuma. Kula nyuwun pangapunten nggih wau mboten nyembah. Ora apa-apa Bagong, jernyatane sepuh Bagong tinimbangane Darma Kusuma. Wih, rungokke. Sing ora tak sembah wae ora apa-apa kok kono. Gong, ora ngono kuwi to, Sinuwun Mandura ki ratu. Ratu iki mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu dhek. Dadi ora ngawur sak penake dhewe ora. Koko Prabu, nggih, mbok sampun panjenengan menika nek ndukani Bagong malah kewirangan. Senengane kok ndukani karo Bagong. Bagong niku angel dikandani ya wis ora iso. Dijarke mawon malah mboten napa-napa. Lho aku iki wajibe ngandani karo sing ora ngerti tata krama. Nek ngandani Bagong padha karo ngomongi kupinge kuping manci ora dirungokke. Mungkin iki sok nggo godhog banyu bareng. Ora edan. Petro, dalem Den, slamet kamu. Wilujeng bekti kula konco. Ya Petro Bagong. Nuwun Ndara. Slamet kamu. Wilujeng bekti kula konco nggih Den. Ya aja clumetan. Iki ning kraton. Ku anggere sak gelemmu dhewe tak candhak tak buang jaba. Mengke kula buange dhewe mawon. Wah, aja sembrono. Nggih. Petro Padhararja, wilujeng Ndara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya, Petro. Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Bagong. Petro padha slamet, Petro padha slamet. Ndara kembar wilujeng bekti kula. Iya, tak tampa, Petro. Iya, tak tampa, Petro. Bagong slamet, Bagong. Ponakan Bagong padha slamet. Wilujeng pangestunipun Ndara kembar dereng sambikala sowan kula tebih sakira beda bekti kula nggih, Den. Iya. Tak tampa Bagong, iya Bagong tak tampa. Ponokawan Petro, wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa jeneng para sowan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng matur munjuk sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma, menawi wonten lepat atur kula diagung pangasama kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Iya Petro, ampun ento ambo bilih wonten lepat kula nggih kula unjuk atur sopaduka sanata. Ponokawan Petro bener nggih. Jernyatanipun kula menika namung menungsa lumrah, kula menika namung batur, mila kula pribadi lan minangka wakilipun adi kula Bagong menawi wonten lepat anggen kula ginakaken tata krami sowan ngabiyantara kersanipun sinuwun kula nyuwun ing samudra pangaksami. Ora dadi ngopo Ponokawan, mara gage matura. Sepisan kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah bapakmu kena ngopo Petro? Nuwun sewu kula tak crita sawetawis. Mergi nek nganti kula mboten crita nirokke omongane Bapak Semar, mengke ndak wonten tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta kuwi kepiye? Ngeten. Undhaking pawarta menika upamipun kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, mengke kabar tekan lor dusun wis ana kabar ana ula gedene sak kempol. Kasunyatan kalian kabar menika mboten nyata, menika sampun limrah. Mila sampun ngantos sak mangke dipun dawuh kula menika ngagengaken kabar menika sinebut undhaking pawarta. Iya Petro. Sudaning titipan sampun cetha saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Menika sampun limrah. Mila sampun ngantos kula dipun sebut ginakaken undhaking pawarta sudaning titipan kemareng kula badhe munjuk atur sopaduka sanata nirokke Bapak Semar anggenipun maring pangandikan. Ponokawan ora dadi ngapa matur sembah nuwun. Estunipun pun wonten tigang candra menika, bapak menika kaya wong lara ning ora lara. Bapak menika kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kula menika bingung, wis ana 3 sasi bapak niku ora tau gelem sari teng jero omah. Le sari nggih ming teng lincak ngarep omah nika,
pendak tangi ora adus nggih doko-doko teng ngarep omah teng lincak, ora gelem ngendikan, ora gelem ngomong apa-apa. Nek ana tangga teparo liwat, mantuk ning diantuki tok, ora uluk salam, ora tau diwangsuli. Lah, kanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir rasane ngati kula, atine Gareng kalih Bagong. Tumuli kula cah telu sowan ngersanipun bapak. Pak, ejane eneng ngopo? Nek bapakku duwe kepinginan, bapakku duwe kekarepan, bapak ngendika karo anak-anak, mergo anak-anak iki saiki wis mentas kabeh. Nek biyen isih cilik, anak-anak iki dikula mentah karo bapak, ning nek anak wis mentas kuwi duwe kewajiban kula mentah karo wong tuwa, mergo urip iki cakra manggilingan. Bener Petruk. Mula nek bapak duwe kegayuhan, bapak iki duwe penjaluk, ndak aturi paring pangandikan, mengko aku Gareng karo Bagong tak budidaya mituruti apa sing dadi kepinginane wong tuwa. Lah, bareng kula matur ngoten niku bapak terus krekel-krekel. Waune sikile jegang terus medun siji. Unjukan daharan sing dicawiske simbok pinten-pinten dinten ora tau dijar ora tau diunjuk, terus teh niku diseruput. Terus nglinting udut. Iya, Petruk. Terus paring pangandikan. Petruk, jane aku meneng wae iki aku ora mikir marang kahanan apa jenenge iki kulawargaku, anak-anakku, bojoku ora. Aku ora mikir kahanan karang kadempel, wewengkonku ya ora. Ning kowe ngerti Semar urip ning alam padang kuwi ketoke mung derajate ngacemplik. Ning kewajibanku abot, Mula mbiyen nalika aku ditanting pilih dadi dewa apa dadi titah, aku milih dadi titah. Aku pengen ngleksanakake kewajibanku iki kanthi tuntas. Dadi pamomong, momong para satria ing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit aku momong Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa, aku momong marang leluhure para Pandhawa, sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya mung momong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning negara Ngamarta. Nganti semujudake negara Ngamarta menika sebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Tur Raharja Panjang Punjuk Pasir Pawukir. Niku merga nuwun sewu. Peperintahanipun sinuwun menika saestu menomersatukan kawula. Iya Petruk, nggih. Menomersatukan ki apa? Bu yo lali aku. Dinomer setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika Panjang Punjuk Pasir Pawukir Loh Jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ing adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Tru? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem, Ngamarta katone wis ora ayem, Ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha bentak sirah, menyang endi-endi kon padha gejegan, adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale didokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula Ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujuk namung suwarganing raga ketekan sing digayuh, ora mawas idak-idak karo sedulure, ora mawas idak-idak karo tangga teparo lan kanca rowange. Lah nek kahanan kaya ngene iki negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Tru. Monggo nek nganti Ngamarta iki kok remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa. Nomor 1 sing disalahke Semar. Merga Semar ora iso mranata marang sagung kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngoten niku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis, nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawanga to. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula karang kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku.
Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. Negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengen duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku Semar niku gablek apa sopi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping 3 men sing wis apik banget biasane nggih ping pindho. Iya kono kawan nggih. Dereng nganti kula matur ngesanipun Bapak Semar, Semar anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku bangun panganganku ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya dinya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan anane nikmat tentrem ayem rukun mrika uripipun tiyang boten kayangan mula aku pengen wujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan mula pengen bangun moraling para kawula. Wah ngoten niku terus kula jegelek. Lah terus syaratine napa Pak niku gegayuhan luhur nek bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biyantu karo bapak. Kowe sowana ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat klimasada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karangkadempel mergo ngene, Tru. Kawula ora butuh dhuwit. Kawula ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya, mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sah dikon. Kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tyas bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karangkadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karangkadempel dening bapak mongko gegayuhane bapak niku luhur, gegayuhane bapak niku apik. Iya Petro, nggih. Ning Gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok. Tok. Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye? Ya mergo aku guneman karo Panakawan. Tata basaku ya kudu padha karo kowe Petro. Aja bedak-bedake ingsun ratu sira kawula. Cocok niku seneng kula. Ngoten. Terus Pandhawa kuwi 5, Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petro. Nggih kula semanggaken. Werkudara piye? Mangkat. Rasa dadaku ki gunung tanpa gunung. Gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kapuraning negara. Mula ayo Petro, nun kandha bapakmu yen kanggo Prabiya, Semar aja ngetokke Prabiya. Jodipati sing bakal ngetokke Prabiya. Alhamdulillah. Masuk 1 proposal. Petro semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu. Petro kantong bolong semono uga aku bakal bantu karo bapakmu. Petro, yen perlu kasatriyanku digadekke dhisik ora apa-apa. Dienggo ragat bapakmu. Bapakmu gegayane luhur Petro. Hah, matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Aku kok usulno bapak ya. Usulke apa? Aku dadi bendahara. Anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora. Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba ming aku? Gareng wingi bar diparani polisi. Lho, ngopo? Nilepke dit RT lho. Kowe ya ngono. Saiki sapa sing ngaku? Semar ki paling percaya ming karo aku wis to aku dadi bendahara. Ya siap ora usah kuwatir. Petro dalem nanging ewuh kaya rasaku. Sebabipun
yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngopo penggaling Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu rawuh ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Terus mula ewuh kaya pangrasaning ingsun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok Sina Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan esuk lara sore nandhang pralaya. Mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada Petruk. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk mongko pernatan Ngamarta sapa sing dhisik didhisikake sapa ingkang mburi ya tiba mburi. Ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh, Gong. Kacau iki. Kacau piye? Ora sida entuk dana. Lho. Ana apa? Perlu durus lho treke. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. kok iso sebab arep ngopo? Ndarawati ketaman pegebluk kok. Isane Waluya Nirmala Temajati, Jati Temah Mulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada, mongko Sinuwun Ndarawati wis kebajut nembung. Awak dhewe nembung tiba keri, sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Weh, wong bodoh kowe. Mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki mung arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu Sinuwan. Sinuwun. Oh iya kleru Sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petruk. Merga Petruk mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek teng ngatur duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo. Panggen kula munjuk atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong. Nggih. Nuwun sewu Sinuwun Ndarawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya Bagong. Pusaka Jamus Kelima Sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Wale ya, Wale. apa to sebabe kok darbeke para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa ya sugenge dumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Ha ning saniki nuwun sewu, rembuke enten iki niki perlu dipetung, perlu diglejak. Ngono iki lho terus nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya iya Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok saya lagi mikir. Nuwun sewu, jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Ndarawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturute menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan kertos boten? Pagebluk kuwi welaking Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahke pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dhateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip.
Dadi nek pegebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya Bagong. Nggih, sakniki kula tak takon, niki alon-alon ning Rembug mendo cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa meneh sapa? Hei, Ratu kok dihe. oh iya lali. Gong ora ngajar. Ratu kok dihe piye to? Kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Negara sing ketunggon dewa sinten? Ndorowati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika Nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andung kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk nika nuwun sewu, apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, Pustaka Jamus Kliwasada ajeng dibeta teng negara Ndorowati, tembunge dienggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebon nika. Nek Pustaka Jamus Kliwasada niku dienggo tumbal teng negara Ndorowati, ateges Pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, Iya. isih ana tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekanku setengah loro. Ning kula cupliki sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara gayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek wae lali Purwadasina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Maka Pustaka Jamus Kliwasada wis kebaca diparingke kali niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene suluk mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat mesti bakal tekaning pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratu niku kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono ki gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang Wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki ngomong tak campur-campur sekali ya. Urip ning Jakarta 2 dina dadine ya. 2 dina ya apa ora. Wonten kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken Pustaka Jamus Kliwasada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ngembek dateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar, kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming hitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Ndorowati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo Pustaka Jamus Kliwasada. Tegese
Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gone nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat gone ngempake Permana Jati sinuwun. Maring jajaran syukur tarik tawune iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong. Nyerwete suaramu kaya bedet sepuluh bawa Tegalan. Ndrawiri kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange taruna nata Mandura Prabu Baladewa. Tru, gentenan tru. Kandangi sisan, "Ma, kowe nek karo wong padungan ma." Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya sabar aku dunang-unake to. Aku le omong ngawur kok. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepundhen, nyocok penggaling para narendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong aku lagi males. Nuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petrus sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petrus, nun. Kowe nyias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngelani karo Ratu Ndrawati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho pita iki? Ayo apal wong kula ndereke Sinuwun Ndrawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange Werda. Mula aja nganti ngawu gawar-gawur. Bagong kae dilike. Bagong kae dilike cangkeme kon ora waton jeplak. Ing atase kamula sampeyan dhewe nek karo Ratu Ndrawati. Padha karo kono ngino karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adhiku. Sampeyan belani adine, kula yo belani adhiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan Gedibal 17 wong elek nyolong mripat mung kere. Kok wani nyeneng marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den, mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene Gedibal 17 wong elek nyolong mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bagong ya batur, Garing batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngolet engko ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, yen pancen karep nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen karep nesu gawe ngadeg jejeg karo Baladewa. Tru. Ayo. Wis ditantang kaya ana meneng wae, payah kowe. Ngadeg, Tru. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen lu pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gemel-gembleng yen tok karwane karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Sing marai dudu kula, ning sampeyan sing otak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, Nun, mumpung durung dadi korban ana negara Ngamarta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Ing atas wing derajating Ponokawan meng Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing dienggo ragat apa? Bapakmu iki gablek apa? Oh iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya kok? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku diunek-unekke, Tru. Wani, Tru. Ha iya. Bapakku metu ngomahe dijogoke kirik-kirike tak beleh. Bagong ora Tak kirimke kowe lho, Tru. Wah, asem iki.
Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampeyan unek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampeyan unekke kula Petruk wong Gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong randuwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampeyan unek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong randuwene, rasa mang biya warake teng endi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek Bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok Bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa Bapak Semar niku ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak bol. Lho. Bol piye? Ha jenengmu sapa? Dundang bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijik kok ora. Kowe marahi kok. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Rungokke, ora ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan ning kayangan iki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Tru. Heeh. Rumangsane pajake. Berarti nek nyeluk Betari Durga, Lek jengkolmu ya ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan pekasan bapak purun mudhun ing jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong sekeng, bapak ki wong Gedibal 17 wong elek nyolok mripan. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung aja songaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutha, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik, aja dupe sampeyan niku nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Tru, mumpung kono ora iso omong tok, terus, Tru. Jejeli terus, Tru. Lah kok sampeyan kok nek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Terus sampeyan kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampean kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentolo ngunekke bapak Gedibal, kere, ponokawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paringana sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten ndek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tenggene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora nang? Semar, aku tulung ngono. Nek aku dadi Ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak naik pos rondo, saiki ndi nyatane? Hah? Wangsulan. Keseron kok. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Wen mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang ngadiguna. Sampeyan ora awet dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresna asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Nek mang junjung derajate para kawula. Nek sampeyan kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar. Terus ora iso omongan to ya, Tru. Ketap-ketip gleleng pajake Petruk S2 ya, Tru. Heeh. Beton untumu. Lho, untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampeyan duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampeyan sapa-sapa? Sale. Aja iki lho. Sing ora ono disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sampeyan dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanang. Malah ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petro. Nuwun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukur kadhetane Baladewa? Menang kaya pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Pripun niku? Kecepeten kula rajung.
ora paham. Kowe ngerti apa? Lho. Soale ngombe gunamu cilik gunaku gede. Ngawur. Gunamu cilik gunaku gede ra. Sapa sing cilik gede iso kaditaning Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Limasada. Nuwun sewu kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang kula karo sapa-sapa ora wedi waton pathokan kula bener. Metu japa? Ayo metu japa kula tantangi. Aku karepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Sampeyan metu karepe dhewe. Iya Bagong. Niki kan digandheng wis dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Petra wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petra perang kula ya kudu perang. Petra mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petra kakangne Bagong. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli wae gawe kisra. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih. Medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Pokoke gawe kisra kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati. Nek pancen kono wani apa boleh buat. Kono Petra karo Baladewa, aku karo Sinuwun Ndarawati. Bagong, Nun. kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani? Aku ki ratu kok ora tok basani. Lah men kowe iso marahi masalah kok. Lho, Masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilih pustaka Jamus Limasada? Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Aku iso negara Ndarawati ke taman pegeblok. Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku watahe angkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niku akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Bali piye? Rasa njaluk pustaka Jamus Limasada. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus Limasada. Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwikan dadi grojokan. Tegese piye? Tegese Petra musuh Baladewa, Bagong musuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng nggecokan lho. Anjur-jur menderli mah. Lah jare kowe nantang karo aku. Wah upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku. Durung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri. Lho. Menangan kok uri kok dipeng-pengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho, Karep takon apa? Kesawa panah kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan nek kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi ku tak idak modar kowe. Oh ya wis rasa jawe wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah kene malik gedhe barang kon aku tak kon gedhe angel ra jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Kapak-kapake ya. Enggak bisa ya. Asem kok. Ya wis diterima apa anane. Ya sodrei wae. Gue ngapa? Gue ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya, Bagong. Kula tak nututi Petra mengke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya, ponokawan sing ati-ati. Nun nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Ndarawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya, Bagong.
Sampeyan mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro, aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku arep melu-melu kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut Sinuwun Putadewa, paringke sapa? Nek paringke sampean kula legawa, paringke kula sampean legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo kok Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun Den. Yo, sing hati-hati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo. Ndara Janawa nyuwun pamit. Iya, Bagong sing hati-hati. Ndara Kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing hati-hati. Iya, Bagong sing hati-hati. Yem aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petruk niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petruk ya neson. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake malah. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih Sinuwun. Iya, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petruk, niku ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Mergo Petruk niku arep neson, ning sing diwedeni mung Iki sapa? kula. Ora ngono. Nggih. Pun ngoten mawon sekecake. Iya. Bareng Iya.